Ibu bapak lan sedherek ingkang kinasihan dening Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Setyawati saking GKJ Semarang Timur, Klasis Semarang Timur, kepareng badhe ngaturaken renungan harian Sabda Winedhar dinten menika Jemuah 28 Agustus 2026 kanthi irah-irahan dadar diri pribadi. Dasaring sabda kapetik saking Jabur 26 ayat kalih ingkang mekaten suraosipun. Duh Yehuwah, Paduka mugi kersa dadar lan neter kawula, batos kawula saha manah kawula mugi Paduka titi preksa. Ibu bapak lan sedherek ingkang kinasihan dening Gusti, niti preksa diri pribadi asring kaanggep minangka bab ingkang aurat ing gesangipun manungsa. Ananging ningali lan miji tiyang sanes menika langkung gampil lan mesti asring dipuntindakaken dening manungsa. Dados mitranipun Gusti kedahipun kita ugi saged ningali lan miji diri kita piyambak. Kanthi mekaten kita saged mangertosi menapa gesang kita menika sampun sae lan prayogi. Saged kemawon menapa ingkang kita anggep awon ing gesangipun tiyang sanes menika pranyata ugi wonten ing diri kita. Sumadyo ngakeni kekirangan kita lan purun dadosi kelepatan menika saestu maedhai lan munpangati tumrap gesang kita. Menapa bab ingkang wigati lan kedah dipun lampahi dening sedaya tiyang? Jabur 26 ngatak kita sedaya supados saged dados tiyang ingkang purun ningali diri kita pribadi. Pengalamaning gesang nuwuhaken kasagedan ing salebeting namtokaken pilihaning gesang ingkang prayogi nalika ngedhepi godha rencana. Umatipun Gusti kaatak supados sadar bilih ngupadi nindakaken menapa ingkang dados kersanipun Gusti sinaosa kanyataning gesang boten sekeca. Tiyang ingkang budidaya tumindak ingkang cundhuk kalian kersanipun Gusti menika pinaringan berkah. Minangka menungsa ingkang gesang ing jaman ingkang majeng menika, menapa kita sampun ningali diri kita utawi berefleksi? Prayogi kita tansah mangertosi kawontenaning diri lajeng budidaya menapa mranata gesang supados tansah dados para abdinipun Gusti ingkang bakoh lan sumadyo nindakaken kersanipun Gusti. Sinarengan sikap nglenggaran nampi kanyataning gesang bilih minangka manungsa kita ugi saged ngraosaken panandang. Ananing saking waosan menika kita dipun atak supados saged ngadepi godha rencana kanthi tatak tanggon wonten ing kapitadosan dening Sang Kristus. Nyinau pangalamaning gesang saged nyataken kita satemah nalika ngraosaken aurating gesang saged tansah bangun turut dumateng Gusti. Gesang cundhuk kalian kersanipun Gusti. Mugi Gusti mitulungi kita sami. Amin. Mekaten sabdanipun Gusti berkah dalem.